Niki tesih perawan seganten. mengke lanjutin dangdutin napa dangdut napa Mbah? Dangdut. Napa campur sari niki tetep mengke napa Mbah? Kula nderek jenengan. Sedanten penak. Dangdut Mbah. Kami enak. Nah nggih.
Nggih. Enak, sing enak apa Mas? Aku lho nderek bae. Lah nggih. Sedanten Kene gurih. iki nderek Mbah Nggih, to. nggih. Nderek sing bayar Mbah. Nggih niki dintekna. Nggih. Mboten siap, oh dereng siap. Kersane disiapne riyen nggih Mbah. Niki Campur sari napa kerasnya riyen. seragen? Heeh. Oh nggih, lanjut Nduk. Dintekna. Napa mawon? Oh nggih. Siap. Gontakan Halo. Oh ya. Oh ya. Napa Mbah Agung mumpung niki tesih. Wes. Aku miring yang kakung iki lho. Wis, iki Pak Dharma bingung lar joget ki kepiye. Ayo. Monggo, Mbak. Balan, semonggo. Sing ndi iki jare bae bingung lho. Allah. Mbah Cemari, Ambil balang siswa. ayo ayun. Ayo Mas. Isi miring. Ayo Mas. Isi miring. Utlak ta iso nyanding bisa kelakon. Ayo Mas, iki jeng miring. Ayo Mas, iki jeng miring. Darati sampir ke omahe cerak ngampir ke. Ayo, ayun. Ayo, Nduk. Ayo. Ayo Mas Bud, rene Mas Bud. Ayo Nduk, kijing miring. Ayo Nduk, kijing miring. Blarati samperke mae cerak arang ngamperke. Wetan kayu, kulon yo kayu. Tengah-tengah ana wit asem. Wetan ayu kulon yo ayu, yen tak sawang kok mesam mesem. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Ya. Makami tak tresnani rapi selali. Ayo
spesial kagem Mbah Lan. Yo. Pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Ratu pengging Prabu Damarmoyo aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manut sun pundhut garwa Rara
terima kasih Mbak Agung. Nggih.